Yuk kopinya, Mak. Kuwi lho. Ben kuwi. Kok kuwi? Yo, Kok kuwi? Nah, Kebabmu aku ora mbak kebab. iki yo, Mbak kebabe bungkusnya kuning. Lah kok pengen piye iki? iki mbak kebab kok. Nah, iki edisine Anif to, sing ke 5 tahun gitu lho. Tak enjoy banget. Enggak. Tak rasane sih yo. Yo jangan takoten, Mak. Ye, Yo jinak ji. isine, Mak. Ini tau, jadi iki packing mbak kebab sing arep Anif sing 5 tahun. Soalnya kan warnane kuning. Nah, saiki dadine pink. Ngono, Pak. Oke, baik. Wis ndang tekno. Hmm.